Ini ki olahraga. Terus lah yo enak caca. Jadi aku di bengi ku gak emut. Tapi yo pengen nah. Jadi kayak bojo yo kewajiban. Ini olahraga, ben semakin sehat, ben semakin kuat. Terus ah. Kibar kondi ya, Dek. Biasa mas, jogging-jogging pagi. Woi, aku lo jogging bareng. Aku tak takut sih. Takut apa? Kan janjane nikah karo aku seneng tau ora. Ketokane ora inem surem kabeh. Ya seneng ah mas, kok ora seneng iku. Angger mas mau minta le. Seneng anem iku lo. Madep mengguri, raine mas mau tutup. Kene apa no, Dek? Lah piye? Lah aku mbok cokot kok. Sing enak kan niku le, Dek. Tapi kan nek kasar ngono kan aku koyo piye ngono eh mas, makane tak tutup ae. Kowe iku lho. Ora iso golek sensasi sing penak. Alah mas, mas penting lah. Ya enak leh. Tapi ke seneng aku tenan ta? Ya seneng tenan leh mas. Ya wes nek menawa kowe iku keton nikah karo aku. Ora kok mas, aku seneng kowe tenan. Ya wes Dek, mas tak adol ban sik ya. Iya. Mau nak payu duit enggo mangan bareng. Yes mas hati-hati ya. Iku bane neng gono cipok noce. Iki. Iki tak do larang Dek. Mas tak mangkat sih. Tati mas. Iya Dek. Mbak, mas kupe merondi ku. Masem. Adol ban jare mau COD. Iyalah adol ban, yo semene iku lah pergawene masku. Eh, lah bojone endi? Aku ora ngerti, nek ndi no bojoku? Lho, wong kowe ku seneng omah aku sing lagi mulai iki mau kok berko jogging. Aku kok nguri omah iku lho, mbabati gedang. Mbabati gedang. Lah terus iku nek toilet sapa abine? Kok biur-biur ngono? Ya bojone mulai berarti wong bojoku metu. Lah kok dungaren ya mene adus, biasane rata wadus ngono kok bojoku. Ngadus kok ora oleh lek iku. Oh, adus yo ora rupane padha wae ngono kok. Eh, gak oleh ngono. Eh, Dik, aku lek curhat gak? Yo oleh to, Mbak, curhat kok gak oleh. Apa curhat opo? Tentang Masem. Kenapa, Masmu? Aku jane iku gak bahagia yo karo Masem kepeksa. Lah kok iso kepeksa iku kok piye? Lah piye? Kayak yo ngerti dhewe lah aku biyen karo Masem dijodohno. Iya sih, kowe dijodohno. Lah tapi piye maneh? Wis terlanjur nikah ngono kok. Lah iya, makane. Tapi aku nikah karo Mas yo ono untunge. Lah opo untunge? Untunge ku aku kenal dadi kenal kowe, roh kowe ben dino. Lah terus, nek kenal aku kenapa? Semakin hari aku nek nyawang-nyawang kowe ku malah semakin semangat aku kowe. Gus, gak oleh ngomong ngono. Aku iki wis di bojo, Mbak. Lagian ku wis di bojo no, kok Masku dhewe. Bojone gak ngerti lah. Terus aku lagi adus, nah, ngomong sesopan. Gak ngarah kerungu buju nemu. Hede, aku lah agar main karo Masem. Mesti aku menengah sam, gak obah belas. Masem tuh tak tutupi, gak gue bantal nih kok lo tak tutupi, gue bantal ngini. Lah gini udah mau tutupi bareng ibu. Lah piye jenengnya gak seneng, kayak nek main karo wong gak seneng lah. Kayak piye ngono lah. Tapi yo jong ngono lah mbak, masa kayak masku ibu lo, mosok main mau tutupi bantal ngini. Aku nggak main karo Masem mesti aku bayang rupane, Mbak. Lah kok iso iki lho bayang rupaku ya terus piye main entar bentuke piye ngono? Ya tak bayangno aku main mbek kowe. Dadi lek wis waduh ngono. Kowe iku lho, Mbak. Ono-ono ae. Aku wis ndek bojo, Mbak. Aja muni ngono ya kowe. Sik lah. Bojone nek main iso kasar apa ora? Iso lincah apa ora? Aja kan bojoku yo. Bojoku nek main iku biasa wae. Orang no gerak aneh belas oh, dia orang gelem goyang oh, belas ini oh, mungkin ini ekspresinya oh gini. Menung kayak patung ngono. Iya ngono kui, gak kui nau. Tak malah lincah aku, kasar aku. Tak dulu ya lincah kue. Lah yo, kayak gak pengen no. Masuk tembi. Yo ngono lah, masuk kayak mudeng. Ya cuma nih ngono lah mbak, kui kan harus dibojo masku. Tapi kan bojone kan yo ora ngerti rahasiane kita. Masuk e gak pengen. Yo pengen sih. Tapi nek kowe karo bojoku beda jauh sih. Kowe lebih seksi, bojoku blas gak seksi kok. Yo yo ah, masuk e gak pengen goyang kanan kiri.
ngelincah ngono. Ngene. Boleh lah. Tapi ono bojoku iki piye terus? Aku dhe akal. Piye denem piye? Bojone kon blonjo. Blonjo. Kon metu blonjo. Engko kan awak dhewe seberduaan. Apa gak curiga? Yo enggak lah. Masuk dekne ame mikir sing ora-ora. Sip. Boleh denem. Dek. Eh, kok sik tapi dekne kok kon blonjo nek ngene RT sebelah. Ben ado sisan. Oh, alah ben ado. Ben awak dhewe iki didurasi lama. Nah. Sik. Dek. Pakai duit. Gua apa iki? Blonjo. Kan bojo nem kok. Gua blonjo. Iya. Oke. Aku mudeng masuk temen saiki ku nang kamar. Di sana aku nang kamar sik. Bojo nem kon blonjo. Njeh. Oke, susul ya. Aku mudeng, njeh. Ya wis tengen. Dek. Ya iki Adek aku sok suwi. Nah. Dene Adek. Kenapa? Mijia sih. Keberatus. Iya. Lah kok dungaren esuk-esuk adus ono apa? Sumo. Yo sabar lah kapan-kapan bantu kono dipasangin di. Ya, Dek. Kenapa? Ini loh. Kowe gelem blonjo. Kayak umat blonjo. Apa? Syukuran, aku syukuran lagi bahagia. Syukuran apa? Aku lagi bahagia iki, Dek. Blonjo nek ndi? Kowe aja blonjo ning ngarep omah iku. Larang regone. Kok blonjo nek ndi? Nek RT sebelah. Yo. RT sebelah kan murah-murah. Aku tukang Lombok, Brambang, Tauge, tomat, bakwan tempe. Tempe goreng yo. Pokoke blonjo iki duwe iki ndak nojo susukno. RT sebelah kono lho. Aja mlaku ae, ben sehat ngono lho. Ya wis aku blonjo dhisik ya. Nggih, Dek. Dek, kowe tak sawang kok aku gak bergairah blas lho. Kurang seksi kok. Bisa bergairah iki mau Mbak Wulan. Eh, Don, am njaluk tulung ah, Don. Apa, Nen? Iki lho banku tuku. Ban mok bunder le nen. Wis aja kakehan cocot, wis aduh kudon. Ban iki mok nggo motor ninja lho, kenek. Sik tak cek sik nen. Loh. Ketak paku nen, gedene ngene. Kuwi lho, Don. Ora nuku malah kakehan cocot, kowe gelem nuku ta ora? Ban mwalek nen. Gak payu nen iki nen, cara didol. Masa ora payu no, ora Don? Ora payu. Kenek apa ora payu, Don? Wis bolong, elek, burik. Nah apik Don, tak nggo montorku dhewe Don, ora ngara tak dol. Lah ya mulane nek bodol aku lah ya ora ngara payu nen cara tak dol neh. Kok mulane? Ya wis Don, tak kowe Don. Lho. Malah dikekno aku. Jane aku yo ngapusi nen. Lho, Dek. Kayak meneng di? Wah blonjo mas. Blonjo acara apa no? Jadi bojoku ana syukuran. Kok aneh yo mas, aku gak ana syukuran. Ya wis mas, aku tak blonjo sik yo selak soren. Tak tak kok adik bojek. Nih. Ganggu wong ae caca. Pe. Kayak jare arep syukuran, syukuran apa? Iya, syukuran niku lho, apa jenenge? Wah, iki kok ngerti ae le. Ndek mang lho aku ketemu bojomu jare arep syukuran. Ora sida. Ora sida seneng kok, ya ora sida syukuran. Eh, Kak. Tukono rokok aku ah, kok tak kei. Kuwe iku lho. Cah bayi malah ngongkon mung gerang. Aku wis tuku rokok. Iki lho udut. Kuwi gawe omah kapan? Soale opo-opo? Oma siji dinggurung jodohku gak apik, gak elok. Aku ngerti, Kak. Yo sabar to, aku lagi bangun pondasi ngono kok. Halo. Bojoku ning dino? Ora ngerti aku, kowe kok ganggu misiku ae. Kowe iku lho. Ditakoki wong tuwa malah gremeng. Ora ngerti lah biasane ning ndi le bojone ndek ora ning kamar iku. Ya wis tak istirahat sik. Wis to seneng aku iki. Waduh rasane atiku iki lara. Dan cengeng mesan kok. Sabar, Cuk. Oh. Apa iku abane? Adek mentar rasane teko tenan. Beda pacane ngene iki. Iyo. Kemo ditemas sapa, Dik? Aku nganu Mbak ngojek. Gak ditemu kancamu ta?
Oke sih. Dek mamu ono pentingnya. Sekumba iki mosok omahmu awet biyen sampe iki kok iki ajeng ngene iki sih. Gak sopan kowe. Gak sopan. Yo iki lho wong iki. Ngopo gak sopan piye? Mlebu meromahku. Harusnya kan assalamualaikum, apa permisi. Wong wajib mlebu omah iki, harus sih wajib salam, ora slontu, dianggep warung kopi tah. Opo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Tadi lucu. Kemau semakmu poro? Aku durung sih mbak. Ya wes engko nek istirahat nek kamar ngarep yo. Aku tak pindah nek kamar buri. Iya. Tak tebas nama amse tak utang no mie ayam. Yo. Gergol ngeniki kue. Penglanang era tak kerjo. Tak utang no sih. Iya. Iku istirahat sih. Iya. Mbak Ami kule, kakek utang. Mula nih di kuning Taiwan pun tak kabe kue kerum mbak Ami. Mula kue yukari kau sampean, kau mas. Sudah sampean nih kue lanang lo. Yuk kudu ngeratu ke mbakku. Mbak Ami kule, kue tak ratu no. Aku di sini kau Taiwan pun gue duit. Terlalu ngatu sakit juta, yo to. Terus aku rabi. Dia ratu kau mobil Brio, taruh tanah. Nih kau entek, kau orang utang gue kipol. Ya kan jauh salahmu dewe lo. Rabi ndadak gengsi-gengsinan. Aku mesake kok karo mbakku. Mulane omahe iki pajek ngene. Omah wis tak bangun, duwe mah tak bangun omah. Lah kok mati entekno yu. Ya jane nggo usaha, Mas. Ngene ku ben supaya duitmu tambah akeh. Jane aku pengen usaha. Usaha apa? Pura. Tapi apa? Mbak Yuku selot ayu ngono kok, Mas. Alah, mbakmu kurang. Tapi aku sayang. Makane ku dijogo sing tenan ya Mas ya. Nak jogo iku wis, tapi ku mang lho. Mbak ku wasar kok. Goyangane kurang kok. Goyangan apa? Wis koyo ngene kuwi, sekop-sekop ngono. Tapi aku krungu-krungu jari-jarine kabar burung ini lho Mas, bapakmu setiane pol lho, sayange pol karo Mbak Yuku. Lah, nah aku setia karo mbakmu ora kurang-kurang kok, Dik. Walah, ibarat lho ra nori karo balunge karo mbakmu iku. Sayang ora karuan cah. Beda ya Mas karo aku. Aku saben kenal wong lanang mesti siap-siapno. Padahal kowe ayu. Juga ngerti juga sih mungkin mereka sing kurang bersyukur untuk aku. Ya mungkin kowe sira bersyukur. Lah kok iso? Ya iya to. Lek kan seneng wong wedok, seneng wong lanang. Ora terus sekali seneng ogah, kowe pengen buta ganti menawa kok. Enggak sih Mas. Menikmati tapi biasa itu, gak usah nyenengin nih, slow. Tapi Mas, jujur, aku dungu-dungu iki lho. Aku suwe-suwe malah kepengen duwe bojo koyo awakmu. Nyoro. Anak aku rabi karo kowe, lambam terus piye gelandangan. Mas, kalau bisa dua kenapa harus satu? Beh, iki tergoda. Untung imanku kuat. Mas, tenang kok. Aku ki yo gak kepengin dinikahi kok, Mas. Tapi aku yo kepengin diayomi ngono iku lho. Pengen dinafkahi? Aku pengen dinikmati juga, Mas. Iki, iya, Cak. Untung imanku kuat. Mas, aku kan lu hayu kan sekolah mbakku ya kan, mbah muda kan. Kok nyepet mepet to, nontonnya Siti. Mbak Am kalau nak roh. Oh iya Mbak Am kan tuku, apa man? Tuku mana, gue kira? Iya aman sih. Mas Musa, kamu gak tertarik sih karena aku? Nah, iya yo. Nak tertarik, iya tertarik. Cuman kan, aku duwe bojo. Mas, gue mas aku kan ngomong, aku gak kepengen dinikahi. Mas, totalnya gak usah ngono. Caca. Mas, nek bisa dua kenapa harus satu sih? Iya, dua lah. Udahlah. Tapi aku mau kok Mas jadi sempenanmu. Iya, meneng ae. Eh, tapi iki le, aja sampe krungu Mbak Em, kok nak krungu Mbak Em nyoro aku di. Bahaya. Iya. Ya wis Mas, awak dhewe main rahasia wae ya. Main rahasia. Main rapi. Bicarane Mbak Em gak ngerti, gitu ta. Tapi kemenangan lho, aja krungu Mbak Em. Tenang aja sayang. Janji dong. Udah ayo ke kamar aja yuk Mas. Kamar? Iya loh, ngapain keneng. Udah lah, udah capek ya mau tidur sama aku. Eh, matu! Eh, kowe kudu lho apa?
tadi ora popo iki mang lho. Ora apa-apa. Masuk tempiye? Ora ana apa-apa. Delok kowe. Ora popo yo Dik, iki mang lho njuk garem tugas ngomongnya. Garem tugas awang. Tugas. Wae ngono. Aduh. Iki lho adi nemu kok. Aku malah lho. Ngene lho, Mbak. Makane ya, Mbak. Ngene-ngene piye? Kowe iku kan sekolah ning kene, wis tak kan manggon ning kene. Kok malah dene kamar kowe iki lagi teko tak tukokno mangan malahan dene kamar aku. Kowe iki wong lanang yo gak seneng. Aku jajrit ana apa le? Aku demek kowe ora kok jerat-jerit karo pem dhewe. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Iki apa kowe? OMG. Aduh, kayak gak ngapa-ngapain aku kan, Mas. Aku ora ngapa-ngapain aku kowe demek ora kok iso Lah salah sapa ya Mbak Yuku ninggal awak dhewe kok cah loro kok, Mas. Eh, iya aku paham. Ki mesti halusinasi le. Mas, opo neh? Aku yo ngerti awakmu ki bojone Mbak Yuku dhewe, tapi nek iso loro yo ngapain harus satu sih, Mas? Maksudnya loro ku piye lah, Dik? Aku ora ngerti kok. Kowe ngerti gunung kembar? Gunung kembar ngerti? Piro? Loro. Lah kok ngene ku? Gunung kembar. Gak dong aku. Kowe iku pikirane aneh-aneh kok. Heh, untung mang kok ora nembak ning kono. Engko cara nembak ning kono roh tek ladung bongko aku. Yo bene, Mas. Aduh. Ayo, Mas. Ayo opone, Dik? Gelem opo ora? Semtenan jarwo diutangi mie ayam telung ije kok. Ora diutangi wong ngene iki utang yo bayar. Adikku ning kene malah ora iso nyogati. Wesah engko tak gekne wedang wae. Gelem opo ora? Ayo nek ono. Ayo. Loh. Eh kok bojoku kok karo adikku apa dene kamar kok apa? Oh gak deh, ini mang lo juga ada tugas. Jadi tugasnya kuliah gue akeh, jungi wangi. Loh, gak ada tugas kan kayaknya iso? Gak ada tugas sana kamar, itu tugas apa? Sempit. Kan ombo, soalnya aku tulisannya gede-gede deh. Layarnya ombo, bukunya. Layar apa? Layar apa? Hah? Layar apa? Layar apa?